Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Dumugi makalah nomor 14 bab sudasi bab 6 makalah nomor 14. Qala al-musannifu asyarihu rahimahumullah ta'ala nafa'ana Allah bihima wa bi'ulumi ma fid dharain amin. Wal maqalatur rabi'ata asyrata utawi makalah kang kaping 14 iku kala dawuh sapa Ahnaf bin Qaisin Ahnaf bin Qais radhiyallahu an la rohata ora ana kepenak iku maujud il hasudi kaduwe wong kang hasud. Kala dawuh sapa Abdul Mu'ti As-Samlawi Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi naklan krana nukil utawa hale nukil an syaikhihi saking gurune Abdul Mu'ti Al-Badri nyatane Syekh Al-Badri rahimahullah ta'ala yubelal hasudu bi khamsatin yubela dan cuba sapa al hasudu wong sing hasud bi khamsatin kelawan 5 perkara. Wong sing hasud dicoba 5 perkara. Napa mawon? Husulul zammi nomor 1 niki. Hasile winodo tercela lahu kedue al hasud wa huznun lan susah daimun kang langgeng wa ghalqu babit taufiqi lan dikuncine lawang pitulung alaihi ing ngatasé al hasud wa musibatun lan musibah daimatun kang langgeng kang tetep la ajra kang ora ana ganjaran iku maujud ya ing dalem musibah wal ghadabu lan bendu asyadi tukang banget alaihi ing ngatasi al hasud minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Qala dawu sapa Ali Al-Mawardi Syekh Ali Al-Mawardi wa haqiqatul hasadi utawi hakikate hasud iku syiddatul huzni bangete susah alal khairati ing atase pira-pira keapian allati takunu kang ana apa khairat iku linnasi kaduwe manungsa al afadili kang mulya-mulya. Lek ana wong liya sing mulya-mulya iku oleh napa mawon keapian atine niku susah nemen iku jenenge hakikate hasud ngoten niku. Susah lek wong liya oleh kaenakan. Amal munafasatu anapun utawi munafasa. Munafasa iku lek ana wong tuku ngene, melok tuku ngene. Ana wong tuku HP, melok tuku HP misale. Wong tuku sepeda, melok tuku sepeda. Saya monggo utawi munafasa iku talabut tasyabuhi nyoprih nyerupani bil afadili kelawan pira-pira wong kang mulya. Lek ngeten lek atine sik tetep terjaga nggih mboten napa-napa.
malah njaluk terno. Tuku ngono gugu endi aku terno, mboten napa-napa. Selagi atine tetap terjaga. Min ghairi idkhali dararin saking tanpa ngelebokno kebahayaan alaihim ing ngatasi afaldil. Wa qad ruwiya lan teman-teman dan riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu satune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al mukminu yaghbitu wal munafiqu yahsudu. Al mukminu utawi wong mukmin iku yaghbitu kepengin sapa mukmin. Nek kepengin mboten napa-napa wong kepengin. Asal hatinya tetap terjaga, gak sampai ngelarani wong, gak sampai benci wong, gak sampai susah. Al mukminu utawi wong mukmin iku yaghbitu kepengin sapa mukmin wal munafiq utawi munafik iku yahsudu dengki sapa munafik. Lek atine sampai dengki, nah iku munafik. Wala muru'ata lil kadzubi lan ora ana wibawa. Muru'a iku prawira utawa wibawa iku maujud lil kadzubi kaduwe wong sing seneng goroh. Akeh bohonge. Fal muru'atu mongko utahi muru'ah iku mura'atul ahwali ngreksa pira-pira tingkah. Allati takunu kang ana apa ahwal iku ala afdhaliha ing ngatasé luwih utamane ahwal. Hatta la yadhara sehingga ora ketok minha sange ahwal apa qabihun ala dijaga, tingkah pola dijaga sehingga tidak terlihat cacate angkos din saking nejo, saking sakwise nejo wala yutawajjahu ilaiha zamun lan ora tinamu rupa ilaiha maring ahwal apa zamun winodo bistihqaqin kelawan ngamringakake. Ruwiyat dan riwayataken ali Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu satune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man amalan nasa falam yazlimhum. Iki carane serawungan gawe, cara berhubungan dengan orang lain untuk menjaga wibawanya. Man utawi sapane wong iku amalah serawungan sapa man annasa ing menungso falam yazlim mongko ora ngani ngoyo sapa man hum ing nas. Serawungan ambek wong liya tidak menyakiti orang lain. Wa hadasa lan omong-omongan sapa man hum ing nas falam yakrib mongko ora nggoroi sapa man hum ing nas wa wa'ada lan janji sapa man hum ing nas salam yukhlif mongko ora nulayani sapa man hum ing nas bahwa mongko utahe man tak iso nglakoni kaya ngene iku miman termasuk saking uang kamulat kang sempurna apa muru'atuhu wibawane man wa zahar lan pertelo apa adalatu keadilane man wa wajabat lan wajib utawa tetep apa ukhuwatuhu ngonconi man nyedulur man. Wong sing kaya ngene iki sing kenek digawe seduluran dipercaya ngene iki. Wala khilata lil bakhili. Wala khilata lan ora ana rekodaya. Iku maujud lil bakhili keduwe wong kang medhit. Wa hadu sakhai utawi batas-batasi loman. Loman niku nggih enten batese. Enten batas-batasane pelanggerane. Wa hadu sakhai utawi pelanggerane loman. Iku bazluma nyerahaken perkara yuhtaju kang dibutuhaken apa ilahi maring ma indal hajati ing dalam nalikane ana hajate ana wong liya butuh diserahno wa ayusila lan yen to numekaken sapa wong hu ing ma ing barang
ila mustahiqi maring wong kang ngekaki barang biqadri taqati kelawan kira-kira sak kuwasane. Nek iso kaya ngono iki berarti sakho. Iki berarti memenuhi pelanggarane loman. Iki maknane loman mboten medhit iki salah. Wa idza kana lan nalikane ana apa asakha ulaman iku mahdudan dipelanggeri, lek loman iku ana pelanggerane, berarti wong iku lek mboten nglakoni niki iku masuk tengene bakhil mangke. Faman mangko utawi sapane wong iku wakofa meneng utawa mandeg sapa man ala hati ing atase pelanggerane sakha sumia mongko diarani sapa man kariman ing wong sing mulya. Wa kana lan ana sapa manil hamdi maring den puji iku mustahikon ngakake. Wa man qasura anhu kana bakhilan. Wa man utawi sapane wong iku qasura nyendhek sapa wong anhu saking hadus sakha kana mongko ana sapa man iku bakhilan wong sing medhit. Wa kana lan ana sapa man lidzambi maring winata iku mustaujiban ngahaki. Wa ruwiya lan den riwayataken ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku annahu satune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ta'amul jawati dawaun wa ta'amul bakhili daun. Dawuhe Kanjeng Nabi, panganane wong sing loman iku iso dadi tamba. Panganane wong sing medhit iku iso dadi penyakit. Ta'amul jawati utawi panganane wong sing loman iku dawaun dadi tamba. Wa ta'amul bakhili utawi panganane wong medhit iku daun dadi penyakit. Wa qala lan dawuh sapa ba'dul adibai sebagiane ulama ahli tata krama. Wong sing ahli tata krama al-bakhilu laisa lahu khalilun. Al-bakhilu utawi wong kang medhit iku laisa ora ana iku lahu kaduwe bakhil sapa khalilun kekasih. Wa qala lan dawuh sapa Shalih bin Abdul Quddusi Syekh Saleh bin Abdul Quddus min Bahri Tawil saking Bahar Tawil. Nada Bahar Tawil. Wa yudhiru aibal mar'i fin nasi bukhluhu wa yasturuhu anhum jami'an sakha'uhu. Lek ngoten berarti niki fu'ulun mafa'ilun wa yudhiru aibal mar'i fin nasi bukhluhu wa yudhiru lan ngetoaken aibal mar'i ing melarate awa-awaan fin nasi ing dalem manungsa apa bukhluhu medhite mar'i wa yasturu lan bisa nutupi hu ing mar'i anhum saking nas jami'an sekabehe jami'an hali sekabehe apa sakhauhu lomane mar'i. Wong niku lek medhit cacate bakal dibuka karo wong liya mbuka cacate wong iku. Nah wong niku lek loman engkin masuk nglakoni barang sing elek ketutupan merga lomane. Taghatta nutupana sapa sira bi aswa bisa khoi kelawan pira-pira kelambi loman. Loman sing disurupakno kelambi kenek gawe nutup. Ka inani mongko satemene ingsun iku ara ningali sapa ingsun kula aibin ing saben-saben cacat. Fasakha mongko utawi loman iku ritauhu tutupe aib. Wala wafa'a pun sampai mriki. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin.